deh, ya bentrong kulon. Nyingkar nyingkur. Pripun, Mbah? Suarane kaya gluduk iki, Mbah. Wiwitane nyingkar nyingkur lingsem yen tresno tulus najan gubuk asmara. Ayo mister ke gubuk sana ayo. Borok cepet yo kecepet. Yo ngenteni kancane, mbok kancane be mangga turu. Dia kepengen joget. Iya, aku pengen joget sama mister ke gubuk sana. Ya, gubuknya kayak gitu. Asik. Bagaimana Mbak Tika? Sini. Itu yang di sebelahnya suruh sini aja. Asik. Ayo Mas Eri. Iya iya iya. Iya iya iya. Bahkan dicari tanpa dipungut biaya. Monggo Pak Tarno. Monggo Mbak, pergi Mbak. Hari yo. Yen kuwi mantanku kene. Ya ya. Monggo Pak Tarno. Yen tak boleh. Iya iya iya. Iya iya iya. Jaga gambar tulisan. Warna abang. Jenenge gubuk asmara. Biyen kae tanggo antum tresno. Tanpa bantal tanpa kloso. Bota-bote ketama asmara. Ayo deh. Ayo. Ya iya iya. Mbak Tika, gimana? Tahu tembang ini enggak? Cuman tapi barangkali pernah dengar ya. Pernah dengar. Mister diperki mister. Oh, mister. Enggak Aja tahu. ngono bae. Oh, monggo. Oh, lagi ngaturaken sugeng rawuh para tamu undangan. Ingkang kapenden rawuh. Nggih, monggo. Catetan Monggo, Mister, joget, sakroning ati jatan luntur saya merak ati aku kowe dadi garwa mergo lere nang gubuk asmara. Ayo. Ayo joget, mister.
biasa, luar Nanti biasa. kalau sudah lama Ya. bertempat di Indonesia, tentunya di kota Coba Mister Pemalang. bilang itu sama Gareng, terima kasih Gareng kayak gitu. Terima kasih. Oke, sama-sama, Mister. Cetetan, cetetan.